Bitara aja ditinggal kapribaden ketimuran mengko kekeri ing jaman kaya sing eling eling bapa-bapa budaya Lujeng dalu Kang Mas Yudo. Wilujeng dalu Bucange Bu Limbo. Inggih wilujeng dalu Dimas Percil. Wilujeng dalu Bu Limbo. Suwera jamu. Nggih. Jamu pisan godhong telo. Suwera ketemu. Ketemu pisan ning daleme Pak Sutresno. Leres. Suwera jamu, jamu pisan godhong melati. Terus suwira ketemu ketemu pisan ning jagal sapi lho iki lho. Iya, betul. Enak tulisane guwedi ning. Alhamdulillah saged sowan wonten mriki. Nggih, suwira jamu. Oh, jamu nek, jamu. Jamu pisan godhong adas. Nggih. Suwira ketemu. Tuwu pisan ning keras. Oh, nggih. Amin. Nek, nek, nek. Nandur adas ning pinggir sumur. Apa? Wong sak keras panjang umur. Amin. Terus nandur adas ning pinggir kali. Wong sak keras banyak rezeki. Amin. Nandur adas neng tengah sawah. Wong sak keras kabeh barokah. Amin. Nandur apa? Iya aku ya gentenan no. Iya. Nandur adas neng di. Neng gon sing peteng-peteng. Wong sak keras meteng bareng. Jadi teng perawan tuh luar itu. Ngabur. Orang neng ngono ya. Aku kian adas cil. Lah pripun Maturewa tirasa adas riyen. Alhamdulillah dalu punika saged sowan wonten dalemipun Bapak Sutresno. Bapak Sutresno. Iki ajate kagungan kersa netepi darmaning sepuh ngitanaken ingkang putra. Nggih. Panjenenganipun Adik Aditya Triguna Putra. Ya, didongakne muga-muga dados putra ingkang saleh migunani tumrap nusa bangsa lan agama taruna mungkulipun. Mas Yudo, asmane sing bener piye? Pundi ta? Mas Aditya Trisna Putra apa? Trisna Putra. Trisna Putra. Oh, nggih, Trisna Putra. Lha itu niki radi anu blawur mripate. Ora. Aditya Trisna Putra. Ngono lho, didongake dadi putra sing saleh, taruna ngungkuli bapa iso migunani tumrap nusa bangsa lan agama. Amin. Oh, iya, amin. Amin, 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 amin. Iki dongane apa kowe? Taruna ngungkuli Alphard dados halah kok iso pira mobil. Lho lah piye? Ha wis sampean dongane aku wis padha-padha karo sampean. Dadi putra sing saleh. Saleh. Luar biasa dalu punika guyub rukunipun para warga sedaya paring jurung pangestu anggenipun Bapak Sutresno kagungan kersa. Ngaten Mas Yuto. Nggih. Sae sanget. Dawuhipun para pinter, dawuhipun para ulama, dungane wong petang puluh padha karo dungane wali siji. Terus nek sing rawuh sak menten kataipun wali pinten sing dungane dateng Pak Sutresno. Betul, betul. Ngono ya, Dik. Iki luar biasa, kena dicontoh utawa bisa tinulak kabeh sapa wae. Ning aku yang gumun ning daerah kene iki. Gumunmu. Lah ya wong sakmono mbane madhep rene lho nyapon. Lho terus sakmono kene. Dalem. Madhep rene kabeh to? Nggih. Nggih. Enek sing siji madhep ngulon. Pundi ta? Kae oh. Pinggir pager kae. Apa ta, Dik? Oh nguyuh kok dhek ya. Lanang apa wedok? Nek wedok karo nak nututi lho ngono kuwi jane. Ya ora ngono ki luar biasa. Luar biasa, Pak. Nggih. Pak Sutresno. Dalu punika anggenipun tasakuran wali matul khitan. Hmm. Luar biasa saestu wong jenenge tasakuran ki apa ki ora ana rugine. Kok iso ora ana rugine? Dawuhe la in sakartum la asidanakum wala in kafartum inna adzabila sadid. Wah, sok sapa sing gedhekke rasa syukur marang nikmat pangwasaning Gusti bakal ditambah nikmate lan sok sapa sing kufur ora gelem mensyukuri nikmating Gusti sak temene adab Gusti sangatlah pedih. Iki lho. Dadi wong iku kudu kebak rasa, kebak rasa syukur tur dilandesi dengan keikhlasan. Bener. Saka ikhlase panjenengane Bapak Sutresno alhamdulillah iso gayeng regeng kaya ngene sedekah rasa nyenengke wong akeh. Dasaripun Gusti Allah ngijabahi buktinipun menika dipun paringi terang. Alhamdulillah. Untung kaya manut aku Pak Sutresno. Lah kok iso manut? Sonten wae kula telepon. Nggih. Pak Tris niki jenengan mangke lak kula dugi
jenengan anu uyah mawon ngono tak serane uyah kok aku njaluk uyah. Uyah dikapak oh diserai uyah sampean. Bapak serai uyah. Ora ya uyah tahu tempe karo lombok dikemangan mangan. Lah iya. Mulane dilandasi. Uyah dikapake. Lah nggih dimaem teng wingking mriko. Dilandasi kanthi ikhlas. Ikhlas. Berarti wong kudu ikhlas. Ikhlas penting. Lah kok iso? Nek saiki nyuwun pangapunten bojone. Monggo. Takon kali percil. Wong apa ki sing paling ikhlas sak donya iki apa? Ya menungso no. Manusia itu paling ikhlas. Pulane duwe akal pikiran tak omongi. Dadi padang kan anak ngene. Ya ora. Berarti kuwi wong kudu ikhlas, ikhlas manusia. Sing paling ikhlas sak donya menungso. Salah. Lah kok iso ikhlas sak donya kok dudu menungso. Sing paling ikhlas sak donya ki wedhus. Kuwi bocah ki kucluk opo pitah. Wedhus kok ikhlas iki jane. Pengen roh buktine. Iya. Pas Idul Kurban. Iya. Sing dikurbanke wedhus. Sing entuk pahalane sapa? Sing kurban. Iya ya, berarti tau wedhus terus njaluk aku njaluk njaluk pahalane saiki. Wedhus ora tau njaluk. Jenenge tak mengi. Berarti sing paling ikhlas sak donya ki apa? Wedhus. Ya kleru no. Lha apa? Sing paling ikhlas sak donya ki malah sapi wedok. Lah kok iso sapi wedok? Ya, babon, babonan sapi ki malah ikhlas. Ikhlase nggon weruh sapi perah. Iya. Mendina diplotot. Iya mboyo lali to. Mendina diplotot isuk diplotot susune. Hey. Sore diplotot susune. Bengi sok-sok ya sik diplotot. Tahu kok Mas aku rabinen to Mas tahu muni ngono. Wong ikhlas ki malah sapi. Tak omongi. Oh sapi wedok ya. Ketimbangane wedhusmu ya luwung sapi to wong enek-enek ae. Diomeng menungso sing paling ikhlas kok ngeyel kowe iki. Dadi diantarane aku karo awakmu sing paling ikhlas. Aku no. Luwih ikhlas awakmu. Ya aku nak awakmu nek apane lho. Saiki tak tes keikhlasanmu. Iya. Pamane wayah dina Jumat. Iya. Kudune salat Jumat. Salat Jumat. Lah awakmu arep budal Jumatan jarak 100 meter diceluk karo tanggamu. Cil, sapimu cul. Kowe budal Jumatan apa ngurusi sapi? Nggih tetep Jumatan. Ah, sapimu ngebyong tandurane tanggamu malah dosa. Piye to bocah iki? Ya, ya maste Jumatan terus goleki sapi. Wis kadung entek tandurane tangga ngamuk. Mesu. Ya nyapo lo ucul barang ki lo nyapo. Ya kudu ki ngetes keikhlasanmu sampai di mana. Lah ya wis mbuh, lek jajal awakmu. Lek boleh dicoba. Ya, silahkan tak tekoni. Tak balik lo ya. Iya. Umpamane sapimu Jumatan. Alah alah. Aku lo sing Jumatan. Oh iya, sorry ngono kleru ya dijal. Mesti awakmu Jumatan. Aku Jumatan. Jumatan jam 12. Jam 12. Agek mlaku timlik-timlik diceluk tanggamu. Doh, sapimu ucul. Lah apa sing mbok lakoni? Aku tetep Jumatan. Wah, sapimu ngebyong tanggamu wis. Sopo sing duwe sapi? Sapimu. Aku ra duwe kok. Ngenyek we, pitik ra duwe kok sapi. Lho, sapimu sing ngebyong tanggane. Sapine sapa? Aku ra duwe sapi. Wahmu. Ora duwe kok. Njaluk pas tresno lho, sitok-sitok mosok ra enek kowe. Tak tumpuk lambemu tenan kowe rumah saku. Kaya roro sapi ya. Ya roh aku nuwun sewu lho, sampeyan lak pinter-pinter sapi iki lho, ning jagal sapi. Heeh. Ya saiki tak tekoni. Ya wis. Umpamane sapi. Sapi iki madhep ngalor. Heeh. Madhep ngalor ya, ndase ning lor. Buntute ning ndi? Buntute ning kidul. Hah, kleru. Kowe cengoh berarti kowe. Ya tak, nggih ta nun sewu cangik kita. Apa? Sapi ndase ning lor, buntute ning kidul. Ya ora kowe. Lah sapi ndase ning lor, buntute ning ndi? Ya ning mburi ning gone. Mbuh diobet ning ngalor ngidul ngetan mrene tak serah sapi. Nyapa lo mikir dagele penak mikir sapi. Oh iya ya. Sapi ning kandang loro. Nyapa? Lanang wadok wedok. Hmm. Sikile pira? 8 no, wong loro kok. Salah. Dene apa? Sapi ning kandang, lanang wedok loro, sikile pira? 8. Salah. Lah kok iso? 6. Lah kok 6? Sapine kawin, loh. Numpang. Jangkrik ngomongmu jare rumah saku, wong ngomongi mbok sing tenanan kuwi nderekne gulimbo omong. Lah aku ya srekalan kok. Ya rene ngono ora usah bab perkara sapi. Kok ya iso ngurusi sapi kawin bareng. Lho lha nggih. Kula niku pun mboten mikir lak kalih yuda. Tapi nek teng daerah keras iki bener-bener luar biasa. Lah kok luar biasa? Guyu rukune para warga manunggal dadi siji. Apa ki mirsani pagelaran wayang kulit. Ya. Saiki nek wis mlumpuk akeh ngene kowe po iso ngerti bedane lanang karo wedok. Bedane lanang karo wedok nek pas mlumpuk akeh ngene iki piye bedane? Ya genah beda to, Dik. Lah lanang ki ngono kae nuwun sewu, lanang iki sing kopian terus kudungan kuwi mesti wedok. Nek sing kudungan wedok, lah sing kopian ki lanang. Lah kuwi lho nuwun sewu lho beda. Ah ora mesti. Kae lanang ya kudungan sarunge bojoan cedak brikson kae. Ayo, kae lanang ki ya kudungan. Tuwapukne lho kuwi ngawur waya wong wedok. Ora iso ndi. Ya lak lanang ki nuwun sewu lanang nggih celana jin, nek wedok nggih rok.
Ora mesti. Lha nyapa? Kae wedok yo gawe celana jin kuwi ngene anak cedak gong kuwi, celana jinan kuwi. Terus apa to bedane lanang karo wedok? Bedane lanang karo wedok ki nek pas ngumpul sepeda. Lah kok iso ngumpul sepeda? Nek lanang ngumpul sepeda mesti penak ngene. Heh. Cin. Heh. Cin. Cin lanang. Lah lek wedok. Nek wedok mesti ngene, iki sing dijokno ngene. Cin. Heh. Cin. Lah kok ngono nyapa? Ora mungkin ngene. Lah nyapa? Mendak kecantol dadi. Lah kok ke rumangsaku wong kok. Wong ki ngono kuwi lakmu ngomong ki mbok dipikir sik. Ngono lho tak omongi. Lah ora dipikir iki realita kok kenyataan. Realita ya rek ning dipikir sik. Saiki lha nyapa bedane kok adoh-adoh deloken wong lanang karo wedok deloken nak mangan bakso ya cukup. Mangan bakso lanang karo wedok ya padha ae. Ya jalak lak lanang piye lak mangan? Lanang ya bakso teko langsung disendok talep-talep-talep. Lah wedok, lah wedok. Wedok ya padha ae. Lah kleru, kleru. Deloken sinden barang lak dar soto. Wala ra usah dadah delok sidan bareng lak darso to beda. Bedane lanang. Ya lak lanang iki telep-telep nak wedok ora. Apane rada panas. Iya to? Disendok sotone. Nggih. Apa ki jenenge sendok rung tekan lambe. Ilat wis modot sik. Menu wong wedok mesti ngono kuwi titen ana ora percaya. Gek mesti lowembeng sing ngono kuwi tenang. Dadi sendok rung anje adoh. Iya. Ilat ilat wis modot. Lah ya ngono kuwi. Eh, Cil, dalem. Lim ndelok kapan ngono kuwi? Nggih, Dik, Dik dalu. Meniku wonten-wonten niku. Cover-cover. Wis tuwek barang ngene iki ya. Kok kuwi jane wong apa ula sapa kok. Ya ora ning ngono lah awakmu ngomongne perkara lanang wedok. Iki kene gene Pak Sutrisno adoh-adoh awake dhewe iki ditekakne. Aku Banyuwangi, aku Ngawi. Dadi siji ning kene iki. Kudune matur nuwun, Dik. Matur nuwun sanget Bapak Sutrisno. Mas Yudo Ngawi, Mas Percil Banyuwangi. Nggih. Ngene disingkat Wingi. Wingi. Heeh no. Ngawi Banyuwangi. Wingi berarti mbiyen. Oh iya berarti ket mbiyen awake dhewe ketemu lho Dik sak iki. Ketemu terus gak ketemu akhirnya ketemu neh ngono lho dadi. Ben gak ketemu neh. Ya aja Dik ya ketemu Dik. Apa nek awakmu budal dhisik ya monggo. Nah aku nang ngenteni kene-kene. Budal ning ndi? Ora mek budal haji, haji. Oh haji alhamdulillah amin. Duh ora kuwi karo. Lho lah pripun kok iki ne matur nuwun Dik. Matur sembah nuwun sanget Bapak Sutrisno sampun kepareng. Nimbali dhewe nimbali kula Percil ugi matur nuwun sanget bucange Bu Limbuk saged menapa menika nderek paweh panglipur ah jan seneng banget ya Cil ya ngene iki sapi pirawan ya sakmene iki sapi endi to lha iki cuwilik-cilik sakmene iki pirawan ngene iki lha patung goblok walah kuwi jek sapi tenan lho patung to gimana patung berarti iki awake dhewe kudune piye Dik lha ning kene iki menghibur masyarakat ya menghibur para warga masyarakat keras to wong keras ki luar biasa luar biasane opo biasa ngene luar biasa nek enek pagelaran wayang nek enek tontonan wayang ki mesti nggatekke tur piyayine yo wis ora usah dadak diatur wis ngerti papan nggawa empan sing ngarep yo mesti lungguh sing nguri yo mesti ngadeg dadi wis ora geger ora bingung wis iso nata ngempakne awake dhewe berarti awake dhewe kudu iso ngempakne awake dhewe bolo lho aku Dik karo Pak Sutrisno iki jane bolo apa saestu dados nun sewu pripun anu bapake Pak Sutrisno niku bapane kalih bapak kula niku anu mboten tau nate kenal terus piye ah sembuh cil mak anu ora kenal di kandake Pak Trisno iki lho piye nyapa lha ya bapake Pak bapake Pak Trisno karo bapakmu karo bapakku kuwi ora kenal ngono lho maksud kuwi lha dulur kon ndi teko ibu oh bu isi karo lah isi karo ibumu ibuku cek pernah apa ya ora tau ketemu ngaduh banyak kene apa ya ketemu kae mas aku ngiyel lho kowe iki to nggih nyun dulu mang golek waktu siji wae. Tak temen apa Uli, Mbok? Gue mendol ke sirahmu mburi ku. Lho piye ta? Oh ning daleme Bapak Sutrisno ki wong ki mbok ya kudu ngerti karo kawitane. Kawitane. Apa sebabe kok Mas Aditya Triguna Putra iki lahir ning alam dunya? Aditya, Aditya Trisna Putra ki lahir ning alam dunya ki laire saka ngendi wae kudu ngerti. Piye to bocah iki kocluk opo to omonganmu? Ya mesti laire teko Bu Istiqomah kuwi to. Berarti sing karo sing meteng sapa? Istikaroh. Bu Istikaroh. Metenge karo sapa? Ya Pak Sutrisno. Berarti Bu Istikaroh entuk 5 sasi digenteni karo Pak Trisno. Lho, piye to kocluk bocah iki jane? Maksude iki Bu Istikaroh ki mang karo Pak Sutrisno to? Heh. Lah kuwi terus ngono Mas terus metu. Lho, metu ndi? Ya metu lawang lho kuwi lho lawange ning kono ki lho jane kocluk piye bocah. Lho ora Mas Aditya ki lho laire saka ngendi lho maksude sing meteng sapa ngono lho? Ya Bu Istik Istikaroh kuwi lho. Sing meteng bisi karo. Iya. Metenge karo sapa? Pak Sutrisno. Gentenan ijol-ijolan seminggu pisan ganti ngono. Ora mesti sing Pak Sutrisno iki wis mbuh pokoke seneng kono ngono lho pokoke. Wonge diomongi ya ngweyel kok wonge ketahe. Dadi wis pokoke ngene terus akhirnya lahir kuwi ngono lho, Dik. Mosok ora paham to. Oh, akhire lahir
Mas Aditya Trisna Putra. Lah iki lho pernikahan sih terus wis resmi akhirnya terus bobot mulane lahirnya Mas Aditya itu mengalami beberapa proses nuwun pangapunten Lebu Jange. Nggih. Lahirnya Mas Aditya itu kalau tidak salah kalau saya merumuskan ada P6. Omong apa lho iki jenenge kok. Mulai dari pandangan mata antarane Mbak Tris karo Bu Sikaroh. Iya karo Bu. Yang kedua, perkenalan. Nomor telu percintaan. Nomor papat pernikahan. Nomor lima pelepasan pakaian. Wah, kowe iki jan aku iki jan moh lho jan momon karo awakmu iki. Maksudnya pelepasan pakaian ganti baju salin biasa bar dadi manten salin klambi biasa. Oh iya. Terus iya. P yang keenam. Apa, Dek? Perih. Omong apa tuh kita tuwapok tenan kemalan. Iki kan perlu dijlentrehke. Nuwun pangapunten lho, Bocah. Iki kan perlu dijlentrehke. Maksudnya piye, Dek? Mulai dari P yang pertama. Pandangan mata. Pamane kowe dadi busi karo. Wah, moh aku apa iso aku. Lah ya kudu iso ta wong iki nggo praktekke lho. Kowe busi karo. Lu lagi kacuk lho ben ketok wedok. Halo. Busi karo aku Pak Tris. Nah. Budal ndelok wayang, dalange Pak Anom. Misalkan lagi contoh pamane. Contoh pamane iki apa pe pertama? Kowe mlaku, aku mlaku, petukan ning dalan. Aku nglirik, Dik. Seret, aku serot. Aku ngelirik mak seret serot dadi sewengi seret serot seret serot gandang-gandang ibu isi wih pandangan mata. Nomor akhirnya P yang kedua apa Dek? Perkenalan contohnya pomone aku melakunya biar dari amit wih busi karo lawit doi melakunya biar melakunya tangannya yang ini tak bisa aku gini loh ben kita melakunya tangannya yang ini ala wih giting wih goblok mungkin lo nyangklong tas lo coba nyangklong tas lah sikilnya sing tengen ngarep melaku alah piye to? Mlakune sing ketok manis ngene lho dadi semura gak jinjit. Plak. Tekok bling kok pripet ngene ya. Plak. Ya wis seru lah, wis ndak ya. Sikile tengen ngarep. Ya, siji, loro, telu. Ya ya. Kakak. Lho, kakak sapa kok? Lho, kakak Sutris. Mlakune ya karo nganggo ira mete jarak 3 langkah gubikno rambut. Ya, contone siji, loro, telu. Leng. Oh ya siji, loro, telu. Leng. Wah, bisa. Iya ya oke. Yo, mlaku. Siji, loro, telu. Jeleng siji loro telu jeleng peyuh tumane ceglok kabeh ngelokne Busti ngawur ora oleh kowe Busti karo umpamane nomor loro sing rada manis to Busti karo tangane piye anu lambene ngisor cokot kakean lu goblok sithik ae lah mripate sing tengen parakno nengen sing kiwa parakno ngiwa kira no goblok kira mung apa salah saka kono ben ketok blalak-blalak oke saka kono lo ketemu karo Pak Tris mana mereka ketemu dek jret jelalah nek kacu ceglok jret jimuk wong loro nggih iki to Istikaro, aku cinta padamu. Aku sudah tahu apa yang ada di hatimu, Istikaro. Aku juga. Aduh, Istikaro, aku ingin melamarmu, Istikaro. Aku juga. Dah, wejane aku ngomongku kapan itu? Maksudnya ben kayak sinetron loh. Sinetron apa? Ulung disogoki layak reso mancung kancane. Perkenalan, namaku Sutrisno. Iya. Namaku Istikaro, kakak. Bagaimana kalau kita berpacaran? Iya. Ayo. Kita jalan-jalan ke Singapura. Aku yang ngechat ya kakak. Kalau kamu yang labur. Habis itu kita makan hamburger. Iya kakak. Kita makan pizza. Iya. Bagaimana kalau kita ke kuburan? Buat apa kakak? Buat mendem kamu. Ya jangkrik kok. Orang-orang. Jalan lewat kuburan. Iya. Percintaan. Bar percintaan. Akhirnya pernikahan. Oh antri ini ya. Tadi ini mas Adit ya. Gluting tak ting gluting dang ting gluting. Awadit. Kita ada di manten adik. Iya mas. Kakak. Kita jadi mantan. Iya kakak. Ting-gling. Aku gak belangkon. Aku helm kakak. Aduh. Gelungan kakak. Glunting tak ting-gling-ting. Glanting-glunting. Iya. Aku kalungan kembang. Aku arit kakak. Aduh. Buat jagal sapi kakak besok kalau kita sudah kaya. Kalungan kembang. Iya. Glunting tak ting-gling-ting. Glanting-glunting. Iya. Kita sawat-sawatan. Iya kakak. Gue tak bandem suruh. Awakmu tak bandem batako kakak. Podo suruh sitok suruh kabeh wong loro suruh-suruhan. Lah iya kok ngengkel ae. Ya sejumbangan deh. Ya kakak. Dek. Iya. Aku bebetan jare. Aku kresek Indomaret kakak. Oh, iya. Jare sitok jare kabeh wong loro. Jari-jarian dunting tak ting klenting. Lah kok ya ngeyel. Iya kakak. Aku ngitek kendok. Aku telek kakak.
Yondok siji ndok. Ndok siji ndok kabeh wong loro. Ndok-ndokan wis mari. Bar dadi manten. Lah ngleng awake dhewe medhun saka kuwati mlebu ning kamar. Iki P yang kelima. P yang kelima pelepasan pakaian. Oh, ganti. Kowe mlaku alon-alon. Telemak-telemak aja nganti marang tuwa krungu. Iya, iya. Jiyak. Lawang dibuka jeret, masuk lampu pateni ceklek. Lawang dikunci jeret. Klek nah. Lho, aku ning jaba lah. Lho, lah. Lah nyapa ora mlebu iki lho. Mlebu wae tutup ana. Lah aja dikunci sik. Iya, iya. Mlebu kamar jeret, lampu pateni jelek. Copot kelambi. Toro tetet. Toro tetet. Toro tetet. Wis ganti buli bu. Toro tetet. Iki diganti wis sampeyan. Toro tetet. Adik. Iya, Kakak. Kamu sudah siap, Adik? Oh, belum. Aku mau masuk, Adik. Jangan, Kakak. Tak ketuk pintunya ya. Iya. Ketok ketok ketok. Tekek, Kakak. Ketok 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 ketok. Tekek, Kakak. Tekek. Otok kualik. Masuk jeblek wis karotet. Iya Kakak, lampunya matiin dulu. Iya, wes lho sih. Karotet. Adik, iya Kakak. Sutranya di. Iki mari ngono wis dadi pelepasan. Megawe terus mendino. Megawe terus mendino akhirnya P yang ke-6. Lah kuwi apa, Dik? Perih. Perih iki tegese apa? Perih itu identik dengan dijojoh. Aja nah ngomong ngono kuwi kok. Maksudnya dijojoh rasane, dijojoh atine, dijojoh kasih sayange. Ngono. Bu Isikaroh dengan Bapak Sutrisno hidup di dunia ini pastinya tidak akan mengalami mulus terus, kadang juga ada kerikil-kerikil oh, tajam iya, bener. Yang harus dilalui bersama perih pedihnya kehidupan kudu bisa dilalui. Oh, dadi ini mulane iso mulya, iso mulyakne putrane kaya bengi iki awit kerja kerasnya panjenengane Bapak Sutrisno karo ibu. Wow, wis luar biasa. Menika estunipun pripun? Pak Tris nggih meneladani kepada anak-anaknya. Leres. Putra namung kalih. Nggih. Cewek lan cowok. Wo. Kedini Kedono. Oh, Kedini Kedono. Dadi niki meneh conto karo anak-anake putrane oleh merajak ngeten kula warga. Leres. Diwangi wayangan nimbali jenengan sekalian. Sok anaknya ben kaya ngono kuwi iso merajake keluarga. Nggih. Leres. Mugi urip tendune sing penting napa ta? Napa? Mung jeneng kok. Lah kok? Nggih. Jeneng pripun? Nek jeneng iki apik niku godhong ayu dadi rewang. Wo. Nek jenenge mboten apik banger selawase nggih pun cilaka sak uripe. Nek jeneng gak apik iki paribasan dadi banyu moh nyuwek dadi godhong moh nyamuk. Kelawe anu kewale. Kualik. Tegese ra duwe kanca. Ora duwe kanca. Ya anakku tak jenenge sing apik-apik, sing banter-banter. Sing nomor pertama lanang tak jenenge Sumber Kencana. Banter marane nomor loro ki Harapan Jaya iki, sing nomor telu ki wedok tak jenenge Bagong Jomben. Dadi banter-banter playune. Banter ki tegese jeneng sing apik kok malah bis lho. Lah ya mburine lho sok mben enek tapi. Mulane ki sedekah rasa kaya jenengane Bapak Sutrisno ki luar biasa. Ngiklaske bandane kanggo nyenengke wong akeh. Masyarakat. Awit nuwun pangapunten bondo ki jarine wong tuwa-tuwa ki keperang dadi telu. Telu. Siji-siji. Ana bondo bejat. Ana bondo walat, ana bondo manfaat. Bondo bejat, bondo bejat ki olehe karena gak apik ngerampok, maling, korupsi sak panunggalane ki bondo bejat. Nomor loro, bondo walat. Walat, bondo walat ki bondo warisan. Jarine wong tua-tua mbiyen warisan ki nek gak waris ora krasan. Mulane kudu sing ati-ati mergane kuwi bondo sing malati. Sing nomor telu, telu bondo manfaat. Manfaat anggene nyambut gawe rina wengi diklumpukne, diklumpukne terus kanggo apa kuwi disedakohke kanggo nyenengke wong akeh, tegese bondone kuwi manfaat. Oh, iso manfaat. Migunani. Ngono ya, Dik. Ngoten nggih bijange nggih. Leres. Anu, Primon. Mas Percil, Mas Yudo. Nggih. Menika saka seneng-senenge sing duwe gawe. Nggih. Nggih. Nih Pak, terus kepengin badhe nyekar. Weh, wo, Pak, monggo. Siap. Nggih. Oh nggih dereng. Monggo diaturi minggah panggung riyin. Oh nggih, nggih, nggih. Monggo. Monggo para kadang diaturi metaraman yo.
monggo Pak Tris bareng minggah dateng panggung tumun sigarane di macam beri kita terus manggil lagi. Kulo minangkani wakil saking adik Sutrisno. Oh, senes Pak Tris. Niki wau kulo batosi malah tembu ingking, duga malah melayu. Kulo kan bingung ini. Oh, ngaten gih. Gih. Dawai pun lo pada ya nih. Pada nyekar, bobo kulo wau. Anangis yang dipelontot nih bangka kakang yang itu. Oh, benar benar. Minangka susulih ibu. Tinggi. Wilujeng dalu Mas Percil kalian Mas Dudo. Alhamdulillah sampun kersa rawuh wonten dalu mriki. Amin. Tebih saking latah. Banyuwangi. Banyuwangi kalian Ngawi. Ngawi nggih. Matur nuwun kersa rawuh semanten ugi Bapak Haji Anom. Sampun kersa rawuh wonten dalu mriki nalika tigang wulan kepengker kula sakala wangsa keluarga agung Dik Sutrisno sampun rawuh dateng Solo. Nggih ngapunten Bapak Haji mboten saged manggi Kang Mas Andri. Nggih. Awit Bapak dalunipun wonten pagelaran ringgit ngaten. Nggih. Matur nuwun kula dipun tampi kanthi sae wonten dalem Solo. Amin. Mugi-mugi rawuh Bapak Anom mangke saged berkahi mliginipun dumateng keluarga Dik Sutrisno. Amin. Lumeberipun dumateng warga Desa Pelas lan sak kiwa tengenipun. Insyaallah. Mas Percil kalian Mas Dudo. Nggih, Pak. Niki pasugatan awit pagelaran dalu menika dipun siaraken langsung lewat Doho TV. Doho TV. Nggih, mboten saged rawuh mriki, saged mirsani wonten dalu. Nggih. Niki wawasan luas sanget ngantos dugi Ponorogo, Galeh, Malang. Malang, ngaliripun Mojokerto, insya Allah ngaten. Niki kalau mau Dik Sutrisno mundutipun, napa? Gubuk Asmoro. Wah, pun aturaken. Lagu Gubuk Asmoro menika menawi mboten klentu menika karanganipun Mas Tulji. Mas Dijul. Nanti kleru ku melok-melok kleru. Nggih, ngapunten. Niki gandeng moro sepuh kula, kula kan nggih putra mantu kalih Mbah Citra dados Dik Sutris menika adik kula ipar. Mbah Citra nalika semanten tasih gesang remenanipun tayub. Lah menika Dik Sutris remenanipun ringgit. Dadi dipun perpaduan ingkang sae kolaborasi antawisipun ringgit lan tayub. Bu asmara dipun tayubaken. Dipun tayubaken. Mangke Mas Percil kalian Mas Dudo ingkang pesani. Kula nggih tak ajar kula niki dereng kulino saestu nggih men dilebet. Napa oleh jenengan iki? Nyantai mawon. Nggih, nyuwun pangapunten Bapak Haji Anom. Nggih, monggo. Mbak Bilih mangke ibu-ibu waranggono menawi kula mboten apal saged dipun sambung ngaten. Nggih, dipun sasi pambiyantu. Gampil, Pak, gampil iku. Ha nggih. Dan iki tasik dahar terus pundi niki kula nggih mboten sekeca ngaten iki. Mboten, mboten. Mboten napa, oh, sampun ana. Anu dipun selehaken pilih. Oh, ngaten. Nggih, nggih, nggih. Nyuwun pangapunten. Jawi bener. Nggih. Kula namung sak termo wakil saking Dik Sutris. Monggo bapak-bapak dipun aturaken iringanipun kula tak ajar Bubuk Asmoro. Mawi bawa apa langsung, Pak? Mboten langsung. Oh, langsung mon. Nggih, nggih. Dik, wendi Dik? Kono Dik, Dik. Yen liwat aku kelingan nika nggih. Nggih, nggih. Monggo buka celok. Okay. Matur sembah nuwun sampun kepareng peparing lagon Gubuk Asmoro. Asmoro. Ingkang ripta Kamas Jidul. Jidul. Saking pundi nika? Tulung Agung. Oh, Tulung Agung. Lumbulung napa pundi? Saya sangat
tembangipun. Nyuwun pangapunten sakatipun kados mengaten. Wah, sampun hebat niku wau. Niku salah satu pelestari menawi Pak. Neng laras ya pas sirahane ya. Pas. Pas. Nggih. Namung iki amplope sing dereng pas. Lah. Lah. Napa mboten usah? Mboten usah saestu. Mboten susah nggih. Nggih lah, nek lak wonten nggih mboten napa lak wonten. Nah, ning lek isine nggih. Percil. Nggih, monggo-monggo sembahanipun Bapak. Nggih, sami-sami. Kanggo kalih kula wau lungiting asmara, mengke kula aturaken dumateng ibu-ibu. Oh, sinten lungi marang nggih nggih. Kula niki namung nggih diplenetne kalih adik kula nggih namung manut wonten sanget. Mboten mboten mengecewakan. Ngoten nggih. Ya alhamdulillah matur nuwun. Nyuli kengrayi. Heeh, tapi yo ora nguji wakne. Nggih, matur nuwun sanget anu Mas Yudha, Mas Percy mangke liya anu sanu kedal wayangan piyambak. Oh, nggih nggih. Insyaallah mengke lek mantu kula tak. Amin. Amin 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 amin. Bareng Mas Percy nggih. Kula kulino mirsani panjenengan wonten acara. Oh nggih nggih nggih. Napa nika wonten JTV. Nah, anu Den Bay niku amin salam mawon isine amplop nasib wonten mriku. Mengke manggi kula dateng mriku nggih Mas Percy kali Mas Yudha nggih. Nggih siap, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para bersawan Doh TV menika wau sampun katuraken anu gubuk asmara ingkang dipun aturaken panjenenganipun Bapa sapa kuwi? Asmane Pak Sinten lho dereng kenalan. Supaya Bapak supaya. Sugilin weh kaya ki luweh luweh. Sugil luweh luweh. Luweh luweh. Amin. Pak Bibit dukun urut. Ya ampun. Bakalan wono dadi Blitar. Weh. Kula nyuwun lelagon tembang kangen. Oh, tembang kangen. Saking Blitar mluruk teng keras mung betek kepengin mirengke tembang kangen. Nggih no. Tembang kangen niku lagu anyar saiki ya, Dik. Lagu Tulung Agung. Tulung Agungan tembang kangen. Nggih. Niki sinten sing Nah, menika Gentos Putri. Nggih, sing aturke sinten? Punten. Monggo kula nyuwun sinten saking Bedion. Bedion niku oh niki. Mbak Uun. Oh, Mbak Uun masuk lho teh kita Uun Permata Sari. Iya iya iya. Iya masuk Uyan. Nggih. Okay. Masuknya nanti. Mboten maksude sip ngoten maksude. Nggih. Nembang ya apik, wajah ya tidak mengecewakan. Oh, sinden idol iki. Idol lho, Dik, delan kene. Beksane ya. Nggih, nggih. Nggih, sae nek beksan. Mboten niku tindak mriki menapa? Mriki napa to mriko? Lah, pripun prayogine? Lah, prayogine mriki mawon. Nggih. Kados pundi Bapak Ibu anu jumeneng menapa? Lekah. Nah, nonton voting suara terbanyak. Cuma nih suara terbanyak. Mbak Uun, monggo keparengo bedol sekedap. Riki, ini Mbak. Berencangi Mas Percili Mas Yudha. Nah, ye. Bah, ya masuk tuh mending ya. Ya toko iso. Terjejer musak masuk musak masuk. Ya ini yo ya ayu dasar isih nom suarane apik suarane apik sing bejane kambil ijo bejane sing dibujuk dek bebasan pring kuning mangkling ning pinggir kali sapa wong ora pengin ngethok lencir kuning merati sapa wong ora pengin melok lah kene sayang kene sayang kene saya saitone rejim mundur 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 luwun pangapunten bejange doilinga kuwi dudu mugrime ya nggih anu nggih. Yo mung ngapunten Mbak kok mboten ngirangi subuh sito lan trap sila kepareng badhe nderek ditepangan mbok bleh warga mriki dereng pirsasma panjenengan. Asmanipun Mbak sinten kula wau? Nami kula Uun Mas Yudha. Sinten? Uun. Uun. Ya ampun ya ampun kaya ngono ta jenenge Mbak Uun iki iso ngantek kaya ngono ta ya. Iya. Jenenge Uun, Dik. Iya roh aku roh. Uun. Roh roh. Mbak Uun. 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 Mbak Uun anu dalemipun saking pundi? Saking Madiun. Saking Madiun. Nggih. Kaya ngono to saka Madiun ya ampun Dik. Saka Madiun kuwi saka Madiun bro. Iki saka roh aku meneh-meneh kaya ngono lho. Hati-hati kepecah lho. Nggih nggih nggih. Iso kaya ngono to. Wis. Anu saking Madiun kala wau jam pinten tindak mriki? Kala wau jam kalih kemarin. Jam kalih. Nggih. Ampun bocah. Tak antem saya dhewe. Nuwun sewu, Mbak. Yo kene. Saking Madiun kalih sinten, Mbak? Aku. Nggih. Nyapa te kok? Ora apok ora we. Apa ora oleh apa piye te kok tok. Piye ngece? Apok ora kowe. Ngece karo wong lanang. Wong ora duwe sopan santun ya dingonokne. Lho ora ning ora ngerti papan empan kok iki. Aku iki wong sabar-sabare wong lho Mas, tapi lek wong banyune lek sampe dislentik, wah titenono. Tak santet wetengmu tak iseni radio tak setel palapa we.
mesti pasti selkori ini mesti tenan mangsamu iki median lho iki arek sok roh aku median gone pecel ta paham lah ulah karo iki roh rene tamengi nyapa mangsamu sampean wau kalih sinten aku bareng rombongan ha. Aku kan budal dhewe iki mang pemene sesuk isu tetep dhewe-dhewe no piye pemene lah piye lho maksudmu lho ngomong karo wong wedok kok iso orane Mbak Uun halo sewu lintang neng langit alah mripatmu iki piye to ketutupan tira kok lintang dengkulmu kok piye to lu ketutupan koyo wong rayu kok iso mbok iki wong rayu seorang cewek iki lho walah Mbak Uun iya Mas sewu lintang ana ing langit mung siji sing katon sumunar cahyane nadyan to ana sewu wanita sing ayu ya mung kowe sing tak tresnani aja percaya aja percaya karo sinden omongane ngono kuwi cah kuwi aja percaya Mbak Uun dalem Mas coba sawangen kae aduh nyantol Mas kembang-kembang kang ana ing taman kang warni-warni endi kembange lho iya rambutan tok nek kembange tok nang taman kowe jajal piye kowe jajal piye jajal ta wong iki mbok nyek ae iki kang kerene wong romantis karo seorang cewek mesti beda ae Mbak Uun yo Mas iki Mas Percil umpama aku dat di montor seliramu tak dadek ke dalan Mbak Uun kulo nggih purun sanget lho Mas Brecel umpama seliramu dadi lintang kulo ingkang dados rembulanipun tansah sesandingan caket kalian panjenengan lho Mas Brecel kulo mboten saged pisah kalian panjenengan paribasanipun dadan kingkang sarek oh lah kok malah banjing gumul sing muni rumah saku kancane ape muni iki nembang enak dek nembang enak masalah Mbak apa iki Mbak Uun iki termasuk salah satu juara sinden dah tenan mau sinden idol menggondol piala gubernur Jawa Timur ke tahun 2011 iki tahun 1999 Mbak Uun ini pernah menggondol piala bupati Madiun lomba mocopat lah terus arek gondol apa neh bakale kula gondol rondo lak amin enggak boleh dong tar ke gondol balung mboten balung bakal opo niki napa iki tembang kangen dipun bawani menapa lanjeng mbak monggo derekaken derekaken bowo nggih mboten apa-apa ya bowo bowo mung bowo nggih melu ning ya apa sliramu ra krasa ayo bedhekan iki bawa apa Mas Percil Mas Yusuf alah niki jelas bawa tangkur pangkur kok iso tangkur di tangkur kekuatan tangkur apa tangkur pangkur nih pangkur niki mesti terus i kanggo i sa tenane aku setyo Kak, Lah kok suka apa enak. Kota. Menang Cil. Kula mboten ngertos. Sumang jroning. Suku. Atiku. Nah. Iya, nek cara tok saiki u nek dhisik jori suku. Suku. Nek i wulu nggih. Nggih. Wulu i wulu. Wulu. Ineh iki paling. Sing tak tresnani. Tega. Ageman iki kena kanggo patuladan. Kaya coklat. Iki tegese wis cocok dan melekat. Cocok rasane melekat di hati artinya wong urip iku kudu resik atine bersih hatinya aja nganti keregetan marang jelantah ing kanepson.
Akeh iki. Pinter men to, Mas. Pinter lho, Dek. Apa neh takono? Ireng-ireng. Ireng tegese wong urip iri dengki ora pareng. Aja sok kulino milik barang kang melok selak kesusu muluk kudu resik atine, kudu resik pikirane, aja nganti keregetan marang jelantah ing kanepson. Kok mburi-mburi nganti jelantah karo macam pindho. Pokone abang. Artinya aku bangga bahwa malam hari ini bisa menghibur warga masyarakat keras. Artinya wong keras iki kudu resik pikirane, resik atine, aja nganti keregetan. Jelantah ing kanepson. Jelantah tok wis tuku bimoli ya jelantah tok iki Mas aku. Kok nano-nano iki. Iya. Rasa kangen tak empat jroning dadaku nano-nano moga bisa dadi tamba terakhir wulu wulu lewat tembang kangen iki monggo langsung buka celuk Mbak Uun garapan nggon instrumen ngangeni ning pripun nyenengke nggih niku semi Banyuwangen ning malah Banyuwangi kepenak ayo bola-bali wong Mas Percil ki yo guru joget kemampuan kula nggih ngoten niku terus pripun nggih kula piye guru joget kok sombong. Wong iki nek banter aja nglancangi dhuwur aja ngungkuli landhep aja natoni. Tetapi wong sombong ki ora entuk pamer kumalungkung ora entuk. Sing pamer sapa? Lah wi mang jogetanmu apik ngono iki leh ngarani wis joget apik ngono ya rumangsamu wis joget apik. Ya sampean nun sampean njenen kene bose wis ngakoni. Nun pangapunten lho bocah. Nggih, nggih. Wonten saiki Mas Yudha kepareng-pareng dhewe Mas Percil. Patokane beksane apa? Karo Mas Yudha ki nggih. Beksane beksan gaya Surakarta. Gaya Surakarta. Nek cara Surakarta, cara Solo, joget ki patokane ana telu. Telu ndi? Dadi kudu ngugemi tembung wiraga, wirama lan wirasa. Dadi kowe iki lagi ragane tok ning irama lan wirasamu ki urung enek rohe, roh utawa jeroane ki urung iso metu. Ngerti apa pecah iki jane kowe? Dadi iraga, wirama, wirasa ki urung enek. Jajal piye lek ngomong endang ngono jajal tiyanone. Nuwun pangapunten lho, nuwun pangapunten bijake kalas kita. Anu rada rada. Monggo merdika kemawon. Sumikir saka papan kene timbang kecipratan getih. Waduh. Mosok joget nyimprati getih kowe. Kakang Mas menehi contoh ki digatekke. Nggih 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 Mas. Iya Mas. Aja ngrungokke gurem ceceker. Piye ta contone piye jajan? Pamane ngene. Kira cerita-cerita. Anjak tanjakanan kan ngene kan. Gebek gejuk lumaksana tanjak le. Gebek gejuk lumaksana tanjak le. Enak le. Apa iso we? Ora iso mesti. Ora iso, ora iso. Lho lho la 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 la. Musik kudane wis gak pas. Lha iki wis pas to. Rada ombo to sikilmu. Lah, dodone buka. Mlaku wa etek. Sik gejek gebek gebek ana. Gejek gebek. Alah ora iso. Ora ngerti. Ora ngerti patokane kliru mesti mboten saged. Mesti diklerokne lah aku. Iki basa tari, dadi kudu. Iya. Piye Mas tari piye? Mas tari piye? Kudu ngugemi tembung wiraga, wirama lan wirasa. Yes, rasamu sing ndi jajal. Golekno kata-kata sing menak ampre saged nampi, nggih. Ngene ngono to. Iya. Mane ben rada ben wae iso nampa. Iya wis. Masuk. Dibuka dijunjung diguwak lah masuk dibuka junjung diguwak walah namung ngoten nggih saged buli mbok masuk ngene lah ora iso ngono kok entang masuk alah sikilmu nyapa jinjet kena apa ngene telek iki lho ngene kan rodok penak masuk masuk dibuka dijunjung diguwak lah masuk dibuka dijunjung dikuat.
iso ngono lho aku. Lah terusane kan yo enek to kok iso. Iki lagi masuk. Dasaran-dasaran iki jek enek tambane. Mamane sing rada kemayu dadi rada kenes lho. Dadi mesem-mesem rada disawangi ketok pantes saka ngarep ya. Pa. Masuk. Masuk dibuka, dicundung, dikuak. Lah masuk dibuka, dicundung, dikuak. Tulung tang te, tuli tang dineng tang tak walah, enak ngini-ngini tuh iki yang penting lera omong weh tung cerut, tung cerut ha, kudu bisa, sing manis tung cerut urung, urung, urung urung, urung, cerut tipi ya, sing api masuk dibuka kemayu dijunjung dikuak masuk dibuka dijunjung dikuak nulung tang de tuli tang ding neng tang tak masuk dibuka urung dijunjung dikuak masuk dibuka dijunjung dikuak nulung tang de tuli tang ding neng tang tak masuk dibuka urung dikuak masuk dibuka ati cincin ati gua tulung tang da tuli tang dingeng tang tak masuk hei tung curut teh lo dek dinteni ketok orang ngerti wong iku dune ketok kenong gong iku dupas wirga wirga mamur sawur maya tung curut tok daluk tung curut lo ya kesuwen lo kancane wis daluk sing bagian ditok tung curut tok wis matur nuwun tenang sing apik lo ya iya tung curut tok iya tulung tang da tuli tang dingeng tang tak tung curut tung curut tang tak tung curut tung curut tang tak tung curut tung curut yo wis tang tak tung curut eh kesel dek tang tak tung curut tung curut tang tak tung curut eh dek kesel tak sumpah wis kowesel aku wis pirang tujuh gendang iki lho sing marahi senen ono sing gendang lan jane sing nuwun sewu buli bolak yuda niku jogete namung joget alus nek joget kasar karo tukang gendang mesti gak iso awakmu lah contone piye jajal lho tukang gendang pinter lho jajal yuda goblok jajal goblok iso tak antem lho iku suwe-suwe. Yudha gampang mungkret ya, Jan. Gampang. Lho, nek sore modot lek ndek sore. Oh. Ya, ya. Jam 4 kluget-kluget ya. Iso dek wong pinter ngene iki. Nah, gedhi papak ndek. Kowe Mas Bayu. Cempolane Mas Bayu. Nyak. Ketatap cagak mak tok. Lho, nah, kene dek. Kene sayan. Mbok tak koki opo ae kene wae lak pinter. Dadi siji karo aku mesti enak jogete bareng. Pisan kas nek tak iso. Iya. Bapak potong rambut. Jajalen. Lho, rambut klaru, klaru, sumpah klaru kuwi. Eh, rambut Mas, rambut. Eh, jejegmu klaru goblok. Rambut. Gumayo rambut. Hei, rambut. Ya ampun. Aku mangsin suwe-suwe aku. Ya rambut tapi nggone beda goblok. Lah kuwi. Hei, rambut jejegmu kleru. Sesuk tak warahi jejege, tak warahi. Rambut deng dut. Ora ono kok nyenyek kancane. Lah iki nuwun sewu lek sinden kita atasi. Cara joget Banyuwangi. Sinden nuwun pangapunten beli. Nggih. Komplit wonten 6. 6. Iki nek cara panganan apa? Sing endi sik sebelah tengen dhewe. Kene ya masuk ya to kuwi to masuk ya. Panganan apa cara kuwi kuwi? Kue pizza dek pizza suka Itali Itali berarti tukunya yang luar negeri luar negeri ri gak ri gak ri apa? Ri mediona luar ya, ri seloloten ri luar negeri wih luar negeri anu tukunya luar negeri sih yeah. Wajib mangan sama yang dandanya Pak Camat ngono ya masuk asik ya. Sebelahnya Mbak Uun kayak donat kayak donat bunter bolong tengahnya terus pinggirnya jelembret jelembret tireng meses ta? Meses lah meses ayo mesese yeah. Kaya lho enak mesese yeah. Bunter yeah. Bolong jelembret jelembret tireng iya yeah, meses tukunya neng di? Tukunya neng mall enak wi oh neng mall terdekat terdekat asing iso. Wajib mangan sama ya lurah lah ndak-ndak yang masuk asing Mbak Hesti Hesti ini bikang bikang bunter duur nyeprok lah. Terus gorengnya rada gosong ngisor wireng gitu lah kuwi lak kowe ning pasar kawanan mesti ngono kuwi bikang tukune tukune ya ning pasar-pasar pasar-pasar sing mangan sapa sing mangan ndak-ndake ya Pak Tresno ya ya masuk ya lho monggo Pak Tres bikange Pak Tres maksudnya suarane lho Dik ya terus Pak Fahmi Fahmi ngopo ya Dik kowe apa Dik kuitar Dik lho nggo ulang tahun nih ulang tahun tengah dikeki lilin jatil lah ya ngerti no lah awakmu sumat terus disebul iya tukune neng? Tukune neng toko kue mesti enak toko kue asing yeah. Majib dar ya kami tua lah masuk ya kami tua kami tua aku ya kami tua senengane kue tar iya kue tar mesti mbak dar sini ah mbak dar sini lah pokoknya kue dek kue jenengnya Nogosari dek
jero enak gedange. Lah yo ngerti no lawamu. Gedange gedang rojo. Rojo no. Di kai gelepung. Gelepung rada kandel. Pure-pure gula. Lho. Wah, tukune neng? Tukune neng pasar. Nah, sing wajib mangan? Yo Mudin lah. Halo Den, gedangmu Den. Enggak jero nek bocah disrengane no gesaru ora ya apal kok ngene. Kalau mau kepas apa ki tadi ya? Kelas apa keras itu siapa lah macam? Apa kami ya? Iya. Bayar apa bos? Dan jadi mangan mutin ini ter. Badar sini wes terus lagi burus yati. Wes entek, wes entek wes. Hah? Entek wesan. Yo kula aneh atau kue oblek nopo? Iya. Ora yo sing adil yo mbak. Yo kayak nih to. Yang buatan buatan pun telas ya guli bos. Nih pon lah nih. Gulek gulek nih kalo apa apa. Lah pun telas. Apa subak apa apa? Wonten wonten loh. Nih apa? Tempe bengok gelemborannya. Bukan nasi. Lecehan iki jenenge. Lah nek ya kuwi tok lho. Aku tuku iki tukui. Ya aja tempe bengok apa ngono. Ya nek kuwi tok mbok sumpah to. Lah tukune nang ndi? Tukune ya ning etek isuk-isuk akeh wesan. Hideran mubeng kuwi. Hideran mubeng etek mendi ana. Terus sing dahar. Ya sing gelem badhok sapa lah. Lecehan iki, plecehan iki ngono. Lah aku diomongi lek wis kuwi kuntek ya entek kowe. Panjenengane iki seorang presiden hebat kok iso mbok. Lah yo ngeyel aku wis entek kok kentekan kowe kok. Yo salahmu dhewe kok. Yo iki saiki kowe. Sinten? Bagianmu iki. Nggih. Sugendalu Pak Anom. Nggih. Kula saking Pak Brewok Bakul Wayang Kerdus. Walah. Nyuwun lagu antawisipun Memanik kalian Bajing Luncat. Nggih, nggih. Salami damel Pak Ateng Sungu, Pak Mbak Siti Rokok, yeah. Mbak Yah, oh, pegat, konco-konco bakul nih, bakul, tawang wates, yeah. Kenal kalau niku Pak Kerdus, bakulan wayang brengos niku, Pak Brengos, bakulan wayang kerdus, Pak Brengos, bakulan wayang kerdus, Pak Kerdus, bakulan wayang brengos, lah, apa enek wayang yang gede brengos sih, brengos dipasang di wilah kok, iya iya, Gek. Anu mau lek mau cok lek iku dene urutan urutan keempat. Oke, okay. Sing ketiga, sing ketiga. Sugendalu Pak Anom. Nggih. Kula samidi Mbulurejo. Kawedusan kawedusan iki. Nggih, kawedusan, kawedusan ten mriki. Kawedusan katekean barang wonten nang mriki. Iku dua anak kacemplean. Nggih. Kawedusan. Nggih. Nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi lah iki. Nggih, Mas Percil iki mengke. Salame damel Pak Supar Bangkok, weh. Pak Samsudin Bakul Sapi, gih. Pak Muhyiddi Pagu, gih. Pak Sudarno Tempe, eh. Pak Semari Mujono. Nah, Pak Sudarno Tempe bengok ini meledek. Kerajakan Banyuwangi kan lagu Banyuwangi tadi. Iya, Banyuwangi. Kerajakan Banyuwangi. Raina wengi sing tau sepi. Lanang wadon do nekani. Ora percaya rono dhewe kuwi meledek. Lah, kok saya tak rono dhewe. Ini ki sinten sing badhe anu? Mbak iki sapa, Mbak? Mbak Lala. Mbak Lala. Pizza to? Lala. Mbak Lala. Nggih, okay, Mbak Lala. Lala. Halo Lala. Halo, Po. Dek masuk ya. Kok berpelukan. Di didangu saking pundi ngono. Nggih, lah nggih. Mbak. Lah nggih niki. Sing komplit. Mbak badhe niki. Asmun asma jangkep sinten? Lah, Mbak Lala sinten, Mbak? Nek. Nek, nek, nek. Dek. Oh, sekringe pedot, Dek. Ketoke pedot, Dek, ketoke. Mbak, eh. Nek, nek. You. Nek. Be. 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 Iya. Ai. I. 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 Hei. Hei. Nek, nek. Iya, iya. Renio, Renio. Iya, iya, iya. Aja, aja, aja. Sinten bisu lah nembangnya. Iya, aja, aja. Aja, aja. Tak tabuk dari aimu. Iya, iya, iya. Kok iso jelas lho pas aimu jelas. Ora. Ora aku ngomong karo iki lho. Wah, iki antarane aku mesti iso nek awakmu gak iso. Hi, hi. Hi. Wi, wi, adem-adem. Apa yo ngomong apa? Karpete adem-adem rene. Walah. Iya, iya. Monggo Mbak Lala kerajakan. Kerajakan Banyuwangi. Banyuwangen. Iki sing joget aku niki joget napa namung nembang tok? Ora turu ae. Lho, lho. Sak menakmu lho Mas aku arep. Ora mesti lak joget tak jajal sikno lho. Oh iya, dijajal dhisik nggih. Monggo nuwun sewu joget Banyuwangi menika wonten istilahipun pitik-pitikan. Nggih, wonten sing mentok-mentokan. Dadi biasane nek sing joget wedok pitik-pitikan terus sing lanang ngerek-ngereki ning gurine. Iya, ning gurine. Dijajal dianu sik. Dilatih. Nggih, nggih. Iki kon latihan ning nggonmu lho, Dik, kira-kira 3 sasi ngene lho. Iki tak gone mulih 3 sasi. Aja nanti seminggu edik dadi iki. Dadi ya den apik. Ya dadi cangkem to kok ngawur kowe.
Piye-piye, Mas? Dadi jelantah. Anu, ini, Pak. Sebenarnya lho, nggih. Sebenarnya lho, Pak, nggih. Iya, apa-apa. Anu, rodok iki rodok mendek, awake rodok mendek. Awake rodok mendek sak iki. Iki rodok dimundur nih. Bokonge, bokonge rodok diunggah nang ndak. Rodok neh, neh, neh. Mundur neh. Wes masuk, Dik, masuk kok. Masuk. Hei, piye to lek ngajari iki? Celolekan nek dikai. Nek dikai kepercayaan iki mesti jogete iki lho masukno lho mangko terusan kowe. Piye, piye, piye. Sing apik, piye mau ngene. Iki iki tangane ngene. Kodene lho, Cil, kodene. Ya. Cil. Sprit apa aqua? Iki ngono panta Dik iki Dik. Anu ya mlakune ngene ya, Mbak. Mlakune piye sik sik genah kene. Ngene. Ngene ya. Betetan ya kembang betetan. Asik. Sabra. Pitik, wi mau pitik. Pitik wi mau. Tarik pitik kuwi ya. Lek mentok piye mentok? Lek mentok ngene. Pokoke sampean milih sing ndi? Lek mentok mentok. Betetan. Yo kembang betetan. Ngene ta. Kok gur pisan ta? Heh? Kok gur pisan? Kan kena setruk mentoke. Ayo jajal pitik pitik sampean pitik pitik. Pitik mau piye, Mas? Ngene lho, Mbak. Pitik lho pitik. Yo ngene. Betetan. Ayo. Kembang petetan drop drop terus asik kayak nomburi yuk kayak iki yang mantep iki neta lo iya selagu iya kayaknya mau ngajari iya mantep aku singapi atau mendingkring lo kok iya iya masuk masuk tak dek gede iya petetan alah iya kembang petetan dua drum drum terus mendingkring cici Yuh, mbok pakani apa to cil lo iso kaya ngene. Kita kakan kangkung dik koyo ngene iki dadi dik. Piye to? Lembret lembret. Wis pas wis pas berarti iso sampean sampean iso. Lulus ya berarti. Lulus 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 lulus. Bon bon mereka men lulus bon bon. Loh, urung nyanyi, urung nyanyi. Nyanyi sah. Ya, gerajakan banyak. Gerajakan banyak. Disiarno sik dik. Ya. Nuwun pangapunten kula siar. Nggih, menika dipun rile langsung disiarke Doho TV. Sing wonten dalam. Baiklah para hadirin, eko eko oh, rin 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 bapak bapak ibu ibu bu bu hadirin sekalian yan yan marilah kita sambut bot bot merusot nih kancane gue mesti giting aku itu sah sah saja karena eko iya iya ot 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 penampilan dari Mbak Lala Lala dan la. Bagi para hadirin rin rin disediakan makanan nan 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 ada sayur yur yur ada yur. Sambal bal bal dan juga tempe keripik kriuk kriuk Dan ada makanan deh. Pencuci mulut, lot lot lot. Ada semangka, kah kah kah. Apel, pel pel. Juga jeruk. Ah kecut pastinya. Dan bagi para penonton, tonton, tonton. Hati-hati, titi. Yang di dekat pagar, gar gar. Nanti gar. Bisa kecantol. Tok wek mestinya masuk. Wong perkara mongsa. Eko, Eko yang asyik dikorupsi. Lah pripun timbangane boso lambeku. Ya, Mbak Lala, gerejakan banyak-banyak. Joget dengan Mas Percil, saya koordinator. Ya, Dek. Koordinator. Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi. Banyuwangi, ya. Nggih. Ampun. Teh, ngadek kok sing lungguh? Sapa sing lungguh aku nitip ne bokong tok. Lagek ngono ae kok wis. Kul. Pasang ni dia Mas Percil karo Mbak Lala. Lala, nggih, Bu. Termasuk pasangan radial ideal dik radial iban radial kiban ta mong masih kaya ban ngarep karo ban mburi dadi seimbang padha-padha mlakune dik nggih Mas Yudha Mas Percil nggih sanesipun mangke nggih gara-gara oh nggih siap-siap nggih dereken umber nggone oh nggih kata wekdalipun niki sing terakhir nggih limbuk nyangi niki Assalamualaikum Waalaikumsalam Pak Haji Anom Suroto sugeng rawuhipun. Kula penggemar wayang kulit, nami kula Pak Haji Kateno, Dusun Cangak, Kecamatan Kras. Nyuwun sinom nyamat Pak Anom. Oh nggih, nggih. Kelan mangke kutut manggung. Kagem Ibu Kaji saking Cangak Mbah Hari Jenggot. Mbah Hari Jenggot, oh nggih. Hari Jenggot. Mbah Hari Jenggot. Nggih. Sinom nyamat. Sinom nyamat. Nggih, sinom nyangat menika nyamat. Nyamat menika nyamat, nyamat. Sinom nyangat, nggih. Kula aturaken dumateng Bapak Bambang ingkang wonten Kras. Nggih. Bambang sapa, Dik? Mosok sak Kras kene jenenge Bambang. Lah, golek-golek meeting aku. Tak golek-golek sik.
Monggo Bu Rosyanti. Mau tempe bengok. Ya sial percil ya. Sebenarnya Bu, mboten nak mboten. Penuh gizi ya. Sinom nyamat Mbak Rus, monggo. Nulado laku tomo. Kakung haji sing putri seragam ngaji